Lah wong tua tambah sepuh, tambah sepuh, tambah sepuh, tambah sering sakit-sakitan. Seminggu nyuntik no pae, seminggu nyuntik no mboke bojone gremeng terus. Mas, mas, ene ngopo to dik? Ngene iki piye to mas, mas? Saman mergawe ra duwe tipet, nek oleh duwit entek dienggo suntik, pae suntik, mboke suntik, digarap ngene mas, aku pengin apa-apa ra keturutan. Aku ngene iki wis suwe nek pengin tuku kulkas tapi ra keturutan perkara duwit entek dienggo suntik. Sing anake Kartu Harjo nek nuturi yo, dik sabar. Pancen ngeramut wong tua ya wis ngene iki, wis tau kowe rasah kuwatir, kok ora eneng barokahe. Nek masalah pingin tuku kulkas di empet wong kulkas nek diangenang neraning gunane wong kulkas yo nyebabno wong medhit kok. Lah kok iso to Mas, lha delok jaman biyen ro ngeneng kulkas duwe kangkung pantang until ngono iki sing sak until dimasak sing telung until kekno wong kekno tangga kekno budhe kono nek bosok jaman biyen ro ngeneng kulkas bareng saiki duwe kulkas tuku kangkung patang until sing sak until dimasak sing telung until dilebokno kulkas. Jaman biyen panitia kurban, wah, nek wis kadung sapi dibelek, wedhus dibelek, ndak dibagi kok nek dagingnya rusak, nek dibagi nek ngoten. Jaman saiki panitiane duwe, masyarakate yo duwe, daging piro-piro entek dilebokno. Berarti kulkas garai. Ya wis Mas, ya aku tak sabar, wis ra popo nggo suntik ra popo. Bareng telung wulan, patang wulan suntik maneh. Sing metu wis ora betah, wis Mas, aku ora betah kok kon sabar. Lah ning apa to, Dik? Lah ya, pake mboke suntik ra ning WC. Dulure sampean rak telu to, Mas? Endi, Dik, meng siji gunungan neneng, terus di Maospati sing Kartu Harjo ki sing muni. Lah ya Maospati eneng, gunungan eneng, mbok ya Pak mboke iki mangan wis awake, listrik wis awake, butuhan apa-apa awake, mbok ya suntik-suntik kuwi dulure sampean njuk urun. Mosok kok awake terus dipeluk koto ngono. Ya sabar Dik, kok aku tak dolan ning gunungan. Cah Kartu Harjo ki terus dolan rene. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Eneng apa le? Kok kadengaren kok rene? Ya silaturahim Mas wong jenenge dulur, karo pingin wilo Mas aku pingin cerita Pak mboke karo bojoku. Aku pengin cerita akeh. Ya nek masalah cerita Pak mboke karo bojomu critakno kok dhisik le. Lah ning apa to Mas? Kuwi lho disuguhi apa karo mbakmu kawit mau bok wasit tok gak bok umbi-umbi. Terus akhirnya cah Kartu Harjo ki ngombe dhisik. Alhamdulillah. Nggih, napa anu etikane tiyang unjuk niku ngoten yai. Iya, pancen adabe wong ngombe nggih ngoten niku. Pertama nganggo tangan tengen, terus maca bismillah, telung cedukan setiap cedukan pisan maca alhamdulillah niku etikane wong unjuk. Terus dusape nganggo tangan, mboten niku asline nganggo tisu. Cuma kan gak disediani tisu dadi yo nganggo tangan. Masa pokok kon golek-golek nang endi tisune. Wis tole kok. Jenengan nyorai sinten terae. Wis ora usah golekno ning toko gak den bo golekno barang wis ora usah. Dilanjut. Wis le, ora usah golek tisu, wis piye ceritane? Ngene lho Mas. Pak Embok iki rak wis yo lara terus to Mas, sakit gerah raning WC. Pak Embok iki rak melok aku to Mas. Iya, mangan wis aku, listrik wis aku, butuhan apa-apa aku, sandangan aku. Bojoku ki nuntut Mas, nuntut piye le? Lah ya Pak Embok e opo-opo aku, Embok ya suntik-suntik kuwi sampean melok urun ngono lho Mas. Bojoku srengen piye ra piye sampean melok urun, melok ning kuyung rumat Pak Embok e ngono. Jire dulure gunungan nek jawab ya penak. Lah ya to le. Sampean ya ora dhewe Pak Embok e wis kawe cilik opo-opo kuwe. Sangu sekolah akeh dhewe ya. Sing sering ditukokno klambi anyar ya. Omah ya bok nggoni, sawah ya bok garap, toko ya bok rumah. Aku ra bok bagai ya apa-apa to le. Lah maksudnya Mas, lah ya le jenenge anak ngrumat wong tuwa, apa-apa ya dikekno. Wis to, eneng penake trimo le, dene gak ning penake niki kowe sabar, nrimo, ikhlas, rido. Dadi cah Kartu Harjo rene kangge njaluk urun tambah dituturi kon rido, kon ikhlas sak piturute.